Nuwun kala nuwun. Wus tinarbuka pahargyan langen beksa enggal badhe katiti laksana. Rep sidhem permanem tan ana sabawane hanamong swaraning srempek manyura ingkang tansah anggayup ayub. Mugi kawilujengan kasarasan kabagyan lan kamulyan peparingipun Gusti kang murbeng dumadi. Mugi tansah kasanding kajiwa kasarira kunjuk sagung sahandapada. Sugeng dalu sugeng rawuh kunjuk wonten ing ngarsa handika. Mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan wonten ing pahargyan dalu menika. Mila minangkani atur kula ingkang sepisan. Panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku puja pujiastuti puja astawa. Puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti kang akarya jagat awit kanthi palilaing Gusti titi ganti kalenggahan dalu menika. Para rawuh ing rendahan kinurmatan wonten ing ari kang piniji Minggu Pon malam Senen Wage ingkang tinengeran dening Titi Mangsa Surya kaping gangsal welas Candra ping 6 warsa 2019. Panjenengan sedaya saged sesarengan bucal wedal hangrawuhi undanganipun Bapak Jayudi sekalian Ibu Sujiati sumrambah dumateng Prokadang Jalu Istri ingkang tansah manunggal nyawiji manunggal dados tunggal sedya kanyatanipun. Bapak Jayudi sekalian Ibu Sujiati sampun netepi darmaning asepuh nedya miwaha mala kramakaken putranipun ingkang pirangan asma kusumaning ayu Anggita Novitasari ingkang dedhaopan kalian Mas Bagus Tony Sugiharto putra saking panjenenganipun Bapak Samsul Anam sekalian Ibu Siti Masriyah ingkang cumondhok wonten ing Desa Semambung Kecamatan Kanor. Mila Bapak Jayudi sekalian Ibu Sujiati mawantu-wantu dumateng sedaya para rawuh para sepuh mugi tansah kasuluri sabiyantu pandonga wilujeng. Mugi-mugi bebraning Sat Maja panganten sarimbit saged mat cinamadan reksa rumeksa tangkar tumangkar dados bebrayan dumugi kaken-kaken saha inen-inen saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh ingkang maha bekti dharma kangge mangayu bagya hajatipun wonten ing pahargyan ing ri kalenggahan siang ngantos dalu sakmangke Bapak Jayudi sekalian Ibu Sujiati saged anggelar hiburan suka parisuka kanthi gumelaring langen tayub ingkang kalorsan katimbalan Dwi Waranggono kalih Waranggono ingkang sampun kondhang kaloka wonten ing salebeting Nuswantara sinten ta peparaping Waranggono ingkang netepi pamurtanipun Bapak Jayudi sekalian Ibu Sujiati ingkang cumondhok wonten ing Desa Semambung Kecamatan Kanor setunggal
ingkang pinarak sisih kilen menika Kusumaning Ayu Wantikah Wulandari putri saking Wolu Tengah Kecamatan Kerek Kabupaten Tuban. Jangkep ingkang angka kalih ingkang pinarak sisih wetan niki Mindarwati mijil saking Tuban. Kalorsan katibalan paguyuban seni karawitan New Mardi Budaya ingkang kapandikan dening panjenenganipun Bapak Kasdam ingkang cumondhok wonten Desa Kanor Kecamatan Kanor Kabupaten Bojonegoro. Rinenggo kumandanging audio profesional sound system dalasan syuting profesional niki Ronggo Janur saking Prambon Wetan Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Pahargian beksan tayub siang ngantos dalu samangki boten kata lumpen dipun siaraken langsung utawi dipun live streaming dateng YouTube kanthi channel Ronggo Janur channel. Wonten para kadang sinten to ingkang tinanggenah minangka pranata beksan kang sinebat pramugari kula pribadi Rusnadi kula saking Kanorjo Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Para pilenggah, para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan, kauntunan kula ing mriki hanamung minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Jayuti dalasan keluarga bobilih anggen ngaturi dedaharan unjuan utawi gelar papan palenggan kirang Pujuprono. Bapak Jayuti dalasan keluarga nyuwun agunging sih samudra pangansal. Semanten ugi kauntunan kula ing mriki hanamung netepi pamudhanipun Bapak Jayuti minangka pramugari beksan tayub. Bobilih anggen kula matur utawi anggen kula caos sampur mangke wonten tunadungan kula hanamung saged tumadah tumetesing sih udaya pangapunten ingkang sami. Panjenengan ngatur sesanti nirbaya nirwikara mugi kita tansah pinanggih basuki lan sukawerya. Hayu hayu rahayu nuwun kawula.